Anak uang. Ya nembang apa? Nggih. Bawa Mbak Yu tetep bawa sih sampean. Wonten pamundutan napa? Mboten wonten. Oh iya. Sak remene panjenengan apa? Bawa jenengan bawa. Oh nggih. Manut larase apa? Larase songo ah. Oh, manut. Nah. Ya. Wis mlebu songo kok. Meji. Rina wangi dadi ati Kang Mas panjenengan saestu tresna kalian kula to Kang Mas Tenan diajeng ora ana wanita liya sing tak tresnani kajaba ya mung bojoku. Kaya teko kaya ngono kok. piye ta iki duet antara kamu dan aku Lah iya. lo dan gue En. and Kaya teko kaya ngene kok le beda sinden tatin. Wong rezekine dhewe-dhewe kok lek serik. Cecak nguntal blek. cak kamu ya tokokan wayange cecak ngentel Nyat serik kae kok. Dalange kan ganteng to. Gur itu setugel tok, aku setugel itu mluntuh. Mas Catur, Apa piye sayang? nek pasanganmu DC kaya ngene iki? Aku ora trimo, Jek. Kowe ora usah sok ngono kuwi, Jek. Kowe ngelek pacarku kaya apa setugel. Setugel, nek menurut panjenengan piye? Ora, kowe ora setugel kok. Piye, Mas? Mentes. Oh, Mentes. piye? Mentes apa? apa cabai rawit Tis. Umo apa piye? Mas Catur. Heeh, piye? Aku sesuk jalan-jalan, dijak jalan-jalan Iki yo. sesuk tak ajak. Ning luar negeri Iya, yo. wis Amerika yo. numpak mobilku sesuk tak ajak ning Amerika, Oh, Eropa. Oh iya. Kang Mas Kepiye diajak? aku ya dijak jalan-jalan Yo, sesuk tak jalan-jalan. kemana Bandungan. ngapain Jalan-jalan. bisa pakai mobil Yo jalan-jalan kok pakai mobil ki lho. lah apa Mlaku. ya aku mekoteol Mas kakiku sakit Mas, Iku tak pijiti. Mas Catur. Gimana Aku sayang? jalan-jalan ditumbaske perhiasan ya. Oh iya, Nduk. Wis tak Gelang tukokke. cincin. Mesti wis to sing apik dhewe monggo. kok ngadeg Hah? ngadeg rene Oh iya ya. ya iki dadine wong lembang gur sak cejilit kok le nah Sik to, mlakuku kaya gentho to. Mbok sing Ya, sing anggun to sayang. alus, lho. Kowe iki saiki dadi pacare Mas Catur yo mlaku sing Gak sadar. ngimbangi karo kawibawanku. Oh iya, mlakune paling telemek. Telemek ya to. Terus madhep rono. Lek tok. Oh, Lek tok, ben lek kowe. Telek tok. Telemek. Telek. piye mau njaluk apa Mas sayang? Catur, Mau njaluk apa? kita jalan-jalan besok ke luar negeri aku beliin perhiasannya. Iya, tak- Perhiasannya yang tak mahal tukokke. kok. Iya, Demok itu perhiasan. ora Cek. Itu. Ora demok. Ora tahu aku. Lah, ketoke wedi. Pas streaming. Oh, lanangan opo? bang ini ki Lanangan apa itu? ngene ki ya cek ya cek Lah yo ngene nah. Ngene. Ngene ya ngene. Ngono. Arep kerangkul Di ngene, panggung ngene. ki bebas milik umum. Lho. arep tak tekan ngene kok ora iso Kowe mau ora fokus. Ora tanggap kuwi. Ning Maksudnya, kesempatan maksud kula to. ngenten iki lho tak arep tak ngene iki lho Hmm. aja madhep rene madhep Loh. ana Lah piye refleks kok. Oh iya. aja malah Kita beli perhiasan. Kok tak tukokke Biar perhiasan. tetangga kita itu iri sama Iri, kita. mesti iri. Aku pengen tumbas kayak ini ya. Ya apa iki? Gini ya. Ya kan wis to. Eh? Wis. Belum gini loh. Apa wi? Cincin. Oh cincin. Mas aku tuh mbas ke ini Mas. Ini ini apa wi? gelang Yo santai wae. Tak tukoke gelang. gelang apa Mas? Gelang karet. karet yo jepret kowe kuwi Itu tetangga kita kok gini-gini. oh, iya, iya. Wong Mosok- suaminya aja segini Ya, loh iya. ya. Mosok tukokke gelang Candra Kirana. Ayo. gelang kono kan cincin piye mau nek cincin Cincin ngene. di tanganmu Ora iso. iki kuwi jane iki tangan apa jahe to Mas Tangan driji. Mas Catur, Mas A- Catur. apa sayangku? Lihatlah tanganku. Tanganmu ning apane, Oh lah Nduk? kok kapal tok kaya ngene
ngene. Alah ora apa-apa, wanita pekerja keras. Ini ada 3 garis. 3 garis tegese apa? Yang satu ada namaku. Namamu. Yang tengah ini Ha-ha. ada namamu. Oh jenengku. Yang Terus? satu ini Ha-ha. takdir cinta kita. Aduh, sangat romantis so sweet. Kenapa iso? Ora iso, Iso. uncet di pekak. Delok tanganmu. Dek. Tanganku iki lho. Iki jane tangan apa-apa to, Mas? Ora. Tapek laler. Wong garise kok ruwet ya ngene. Ya Allah, iki jane jempole sing endi jempole? Iki jempol, iki duding. Iki jentik. Alah ning kuku barang cedhek semono dingu kuku. Sak tangan jentik kabeh. Iki garis tangan kok. Ora tak cethake ndak dosa aku. Ora sah meri karo tangga teparo. Sing penting awake dhewe bebrayan ayem tentrem. Mas Sato. Apa, Aku sayang? pengen dibeliin kendaraan baru. Jaluk kendaraan apa? Mobil dong, Mobil Pajero. apa? Pajero. Oke, tak Iya. tukokke besok. Cash nek perlu. Ora usah utang. Aku juga pengen mobil seperti Yo, dia. engko tak tukokke, Dik. Apa Mas Pajero? Ambulan. Ambulan. Aja nesu sik, Dik. Lah ngapa? Ambulan awake dhewe nggo sedekah kudu ngangkut tanggane awake dhewe. Sing pikirane keduren Pajero, utangan pikirane panas, semaput. Terus dinggung musuh. Nggo ngusung Loh gak tanggane. apa-apa wong Pak Dalang ya Pajero patut. Patut. Nah itu segitu, nggak Aku usah ge- pakai ambulan kok Pajero. Itu diusung angkong aja itu. Nah, iya, Aku angkong. ya Telek wong. Angkong terbane gembos ya karo deyek-deyek. Wis ya sayang. Iya sayang. Ya wis kowe istirahat sik, ndak capek. Oh gitu. Ndak capek. Aku jadi nggak mau jauh-jauh dari kamu. Ya, wis ora Salim apa-apa. dulu boleh? Sayang ngono piye ta? Alah. Apa-apa. Sayang. Nah. Wis jejer nang kono ae, jejer nang kono. Oh, nang ngono wae wis. Aku ning kene ae. Malah kaya ingkung aku. Alah ra apa-apa nang kono. Gen ayem dalange. Oh gitu. Aku di sini aja. Dalange nggak apa-apa. soalnya bahagiane nang jaba ngene iki, ngono lho. Kalau di rumah Alah pikirane semrawut. Nang jaba ketok glalik, nang omah isah-isah ubah-ubah. Weh, aja mbok kadak-kadake. Iki jare kanca malah. Masa ngono to Mas jalange. Wong ngerti kabeh ngono. oh STI to. Apa kuwi? Suami takut istri. Iya. Apa ku mau STI? Heeh. STIB. Lho apa? Suami takut istri banget. Yo nembang. Wah. Ayo lanjut. Situ bawane. situ ora. Sido. Rada rene kok. Tanpa Sing gede ya gorocan mripate tok. Sing lumrah mung mripate. Ayo. Arep keloke matane. Aku ra wani nek muni matane. Lho kuwi kok. Oh iya. Nendra. Dadi gero aku Mas guyang-guyu terus. Pengen obat? Apa? Pengen obat? Ngono iki ngapa maksudnya? Pengen obat? Yo Di maksudnya obatnya piye? Yo kok tak tukokke obat. Kudune nek Sing pengen marek obat, mundur kok malah pengen obat? Lho piye Piye? to? Mas, aku mau yo ngene, pengen obat. Aku ora ngene. Lah obatnya Iso apa to? iso Lek ngurate tawa ngono lho. Aku mau pengen obat aku yo. Obatnya apa to, Lek? Apa? Makanya aku tak tekokke. Lek, obat apa? Yo obat gerok iki lho. Lah mereknya? Hah? Mereknya? Bereke. Rojak neh ulan. Mereknya aku ngerti. Apa? Plikita. Salah. Alah. Apa? Pil kita, beli kita. Lah, Kuwi ora obat gerok. obat apa? Pegel. Yo, untuk kese. Kayung yon. Beneran adaku. Bener no ae. Ya ora oleh lungguh. Kayung yon marang sliramu
wedok. Kok sih toh? Soalnya aku takut. Apa? Pengen obat ngono mau lho, dadi aku wedi. Kedian Nduk. Kok nek kenyonyok tenan ya. Olah, Ora. nek Mas Catur kan obat abet. Mana utal-util. Tans. Sik. Aku ngene malah Jogete lho, aku Nek. malah kelingan. Apa? Aku mau kan bar libukan rono nang kamar mandi. Yo. Kayak nguyuh kebelet. Ngerti ra kamar mandine? Piye? Pancinge dhuwur ra iso. Kancenge dhuwur terus. Ya ra iso. Yuk terus piye Dadi nanti aku kancing? ning adik lawang nguyuh ku ya ngene iki. Lah terus piye? Tekan ngendi-ngendi tene. Arep barang sing penting iso nguyuh ngono ae. Kok malah sikile nang mburi Aku curiga. Ngapa? Kamar mandi bake sakmene arep nyemunji kok banyu piye? Ha piye, Jal? Ya carane to. Terus Piye? kamu Yen kon dhuwur resik kowe mau berarti. Ra resik. Kamu kan arep nyiduk. ora kon dhuwur aku. Lah piye? Kon dhuwur kan ra geduk. Nggon guaan kae. Rasan tak buka. Oh terus tak ngeneki. Oh alah. Wong ecat. Teles kabeh. Tansah kumawanging netra jero ati. Oh, meneh. Atine ndi, Dik? Atine kene, Mas. Oh. Atine kene. Rasa nyawang. Kene. Oh, brosmu kok dadi telu ta, Dik? Kok telu piye ta? Siji lho, Mas. Matane kira apa? Lah aku sing loro daging no. Gak aku. Wegah wis bacut to wegah. Enggak boleh, Kak. Sesuk nek aku lah ditokke kuwi. Mboten asal. Lho sesuk yo ora mayan. Oh iya, Dik. Mesra itu kayak kita ya. Oh, biasa Jalan-jalan, Oh, menginap oh. lah paling ora ya. Hotel. Itu manten anyar di rumah. Di rumah. Iya, pas mantenan itu gedeknya bolong semua. Oh, alah yo piye Iya. kahanane kaya ngono. Itu tonggo-tonggo pada nginceng polahnya kayak gimana itu orang dua berdua loh, Enggak Mas. apa-apa ya, Dik ya. Enggak apa-apa. Kan kemarin kamu yang di atas genteng. Oh, yang kamu yang di bawah itu toh? Iya. Oh. Terus jadinya apa ya itu? Ya Ya, jadinya aku di atas genteng, kamu di bawah. Terus gak jadi. Enggak jadi. Bojo di atas genteng ya. Ya kan? Bojo apa pitik? Ya pitik. Tikus. Yo. Bojo kamu memang sekali begitu. Kadang di atas genteng, kadang Kalau pelan-pelan toh sayang. Pelan-pelan toh sayang. kadang di atas genteng, kadang di dalam plafon, Kadang ya itu di langit-langit atap. serurut jare. Jero ati kadung tresna. Tan. Apa sih dijolke? Iki jolan karo kowe ngono to? Iki ngene iki piye ning gandeng? Wis ngene iki to. Liya. Mbak Tatin. Iya. Uncek wis gede lho. Wis tuwa lho kuwi. Sing ngomong gede sapa? Kuwi ketoke ngono. Ya asline dhek seneng lho. Aja gelem sampean ki. Lah jenengan pingin. Ya iya. Kok ketoke iki? Kok ketoke jenengan ki piye ketok gelo? Lah aku seri kok. Lah seri ya rasa ngejas omben. Kok ketoke gelo kono kuwasa bayar aku kuwasa ngemek-emek lho. Wong mek gandengan kok ngemek-emek lho. Lah iya kan kan. Gandengan ngene. Ngene iki ngerti aturan kok. Aturan nek umpamane tak cekel piye, Mas? Ya kowe nonton nyoba rono. Jajalnya. Ojo to. Lah cekel, Mas. Kak, sini Kak. Aku karo sapa? Kowe karo aku kene. Aku karo kowe. Ijolane ya. Ya ijolan. Oke, Les. Di swing, di swing. Ayo. Ayo. Nyuwun sewu nggih, Bu, Pak. Nggih. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wis pokoke aku do ngene rebutan ora apa-apa. Nyun sewu anu. Nyampe Iki HP. cara piye? Ngene iki. Ya wis tang kono. Ya. Nah, ya tang kono. Mana tanganmu, Kang Ora wani. Mas? Kenapa? Aja. Kenapa? Aja. Lho piye to? Kok malah ketok gila ngono lho. Ora. Setitik wae to, Mas. Ndang gandeng. Sithik. Ah laler iki. Ya. Nek lalu. Ya cerik kowe iki.
Oh, wong atine Modo elek. to lek wong ngarep roman ki kan cuma di panggung to. Belen ono to pisan. Kowe ngapa kok di video? Tak iki video call bojone. Hei, aja. Oh, Prasido Mbak ki nggur guyon e. Bojoku wis nyimpen nomere pengacara ya. Nek sewanci-wanci iki siap kok. Berarti iki aku rawani nang kene kok nek ya sedikit bae Mas. Sedikit gak apa-apa kok. Kamu jangan redek ya. Sithik. Iki dalange jenenge catur apa men? Rawani. Kok iso nyeluk men iki lho. Men kae swara apa? Kae swara montor. Ayo nonton, ayo nonton. Motore mlayu. Nubruk kowe. Modar no. Iki sithik jalan ora? Iya, jajal. Sedidik ya Mas. Seru Aduh. ati. Kok sing mburi crat-crat. Iki aku tak izin bojoku mah iki mung acting ya Mas, wis aja mbok sengeni aku. Aja seneni dolakan iki lho. Dolakan iki tangane ngatong terus niki lho. Yo yo Jajale kok to ngatur. roman iki Mas. Iki gur ning panggung kok, Mbak. Ati. Gini loh Mas, tangannya gini. Megar. Ngene. Begar kok ngene kaya arep karo ndok Sing urung sida kebentuk wis mbok simpulke lho. Lagi arep ancang-ancang Tangannya ngene megar. lho. Megar oh. Ora iso Ada nirokke. gini loh. Megar. Ngene. Kowe ya iso lek kaya Mang Catur kayak ngene. Nah, paring-paring. Koyok kae lho. Masuk ke paring terus aku ngene. Terus piye? Terus ini masuk sini. Nah, ngono iki lho Mas. Ora usah cemburu, Gun. Seru ati. Awake dhewe yo ngono iso. Iya Mas iki. Ngene Iki ya, Mas. Dalange malah arep dadi copet iki. Ali-ali arep dilolos. Oh, alah, aku ya iso kok. Lah piye lho? Ki bolongane ditolek. iki Oh, alah kok aku malah. Wis jan rumangsaku. wong padha cupete kok. Ra nemu ra pas. Engkol ayo sesuk awake dhewe saduk jotos yo. Ya ditelaske. Kadung tresno. Tan liya. Iya boleh. Kowe nek ngadahi Bojo loro ngene iki. Nah. Iya. piye? Ah, Diputeran ku loro apa rek? Among slira. Iki cilik ngono abote kaya gas LPG to. Jan kok guru 8 kilo. Lah dregil sing ya pinggir rumangsaku gede ya. kae kon blonjo makku. Yo ngene iki bentuke. Kok kaya nggawa gori. Satemah. Ngomong-ngomong masalah gori. Iki kapan ler? Wis to sayang. Wis ketekan Loro asmara. aja mbok tokke kabeh. Nggo tanggapan sesuk meneh. Oh, nggih. Nggo Agustus tahun ngarep. Iki nak apa lagune sampun. Derek, monggo wis derek jenengan. Yo, seraginan langsung kendang miring. Ya. Kembang rawe nggih. Apa Lah, kok mau ngarep dilanjutke bunyi? kadung tresna? Oh nggih, Kadung tresno ae. nggih. Kembang rawe marai gatel. Oh nggih. Ya. Kadung tresno. Piye men? Men Kok sapa? melu-melu men. Langgam sik to men kok iki malah do rembukan aku krungu. Ngomong sing drama lho. Apa? Jenenge Ibrahim. Kae iki mincuk. Ibrahim Sumincu lho. Yo, kadung tresna.